Sing siji gedhe, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben esuk lah tau cawi. Pak, saya lepas. Ngono kuwi, lha kuwi nyapa kok mlili kancane. Ngene lho. Kita apik. Lampung bengok. Kita apik iki. Lah iya. Besok karo komet ya. Ayo, lakno Pak. Lampianan lakuan Mas. Oh enak, Mas. Ayo. Laku banter. Oh, lah. Mas. Ya, Anak pinjam. Iya. Kita cilik kok haus. Oh enak kok. Percaya ora? Beda karo Wanda, Wanda pun pengah. jawaban bocah sing. Yo, iki diaturke pamundhut spesial kagem jampi saya menjani Ibu Fitri. Hajah Fitri. Nah, Banyuwangenan. Ayo Bu Dwi karo sapa jenenge Wiwi Irnawati. Ngene Mbak. Panas-panas mlaku, ora nggawa payung, sandale diseret, lamaane mlentung. Surabaya geger, fungsi neng Madiun Jakarta, ayo rukun tetep merdeka. Panas-panas mlaku, ora nggawa payung, sandale diseret, lamaane mlentung. Surabaya geger, Madiun Jakarta, yuk Rukun tetep merdeka. Nah. Spesial kanggo sing kagungan dalem. Saestu. Iki ana sinden namine Mbak Duwi. Memang Mbak Dwi. Sik. Angkat tamu vokal ki lho. Iki ana sinden asmane Mbak Duwi. Pancene Mbak Dwi kalau cantik sekali. Yen disawang kon buri piyayine merati. Kalau saya lihat beliaunya baik sekali. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Ayo. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Walaupun kecil saya lihat fisiknya cantik. Wi. Cantik. Iya. Sing siji gedhe, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben esuk lah tau cawi. Jadi dia dendam karo aku. Sing bisi iki lho. Halo Mbak Bisi, tak cawi. Oh wis digoleke. Ngono. Goleke ukara sing kepenak ngono. Sing bisi Mbak Dwi lho. Ayo coba. Bisi aku. Kagem bawa mboten Deno, pamundhut sing kagungan dalem ya kudu dikumpuliti sak bawane. Amin siap. Mamyat mayong. Wah. Ya. Mamyat mayan heman. Kudu ya. Saya mau live TikTok terus besok. Suarane kiane bialang-bialangan. Belayo, lah suarane kendhik lambian batu banget. Oh, enak lho. Ais. Oh, ngono iki komplite iki nganggo jenglengan barang. Nggih, leres. Ah. So, Dalam Kok diceluk suwak dalem iki piye? Jenengmu sapa ta, Mas? sukluduk. aku lek krungu suwi kudu moro. Lah iya. Nyerambahi. Wah,
janger ki ngene lho, rada dhuwur ngene. Ini simetris. Nah. Ayo. Nah, apik. Kaya leak lho. Nah, yo bener ngene. Mripate tuk. Ngono. Sing obaki mripate tok. Lho, ngono. Diguak, mripate diguak. Ning ndi? Diguaki lirik kene lho. Kok tak buang ora iso omong manfaat mata. Wah, bleset tok sampean iki. Nuswanto. Ah, tangane jangan. Bela, mau apa lo? Lah, pucuan. Lah, eman yo. Ayo, Mas. Peh. Cese lepas. Ngono kuwi. Lah kuwi nyapa kok mlilik kancane. Ngene lho. Lho. Nah, ngono lho. Ora kok terus Iya. mlaku sik. Ayo Mas. Weh lah cuy. Ngono jajah. Lah cuy. Kowe nyeluk sapa ngono lho. Kowe. Ngono. Ayo yo jenengan yo. Tak contoni sik. Pianyu Engko sik. Urung kok nang wuh. Udah kene bar kena pecel apa kowe? Ya tak mut gundulmu. Wong wis dikandani, iki nek wis rampung njur sampean bengok. Kita ya apik. Rampung bengok. Kita apik iki. Lah iya. Besok karo komet ya wis. Angel ram iki kok iso. Yo. Beleno sing terakhir yo. Setan. Kowe iki do migrane iki lho. Wah, jan wis ngono. Nah. Wah. Lor lan kidul alas angker. Mlayu lho. Ndang langsung mencolot lho. Ngene terus ndang langsung mencolot kok mubeng tok iki lho. Wah. Ngono. Kang Kaliviat Liviat Bukan melakukan lawan dasmu. Loh, iki janger ki mesti lho ngono kepenak. Wis mlaku lho. Terakhir engko bar iki kudu dernen lho iki. Teh, angel saiki ngopeni dagelan tuwek sitok kuwi. Susah sangat anti
to. Piye to ki? Wis to. Kowe iki napasmu kurang pas kok iso. Kesel. Aduh tak kon minggir. Minggir ngono aku. Tak kon atraksi sithik ra. Ya. Kok dadi klarap kan. Tanah India. Gumelaring. Gumeliaring Taman Sari Nusantara. Gelambiangan, gelambiangan. Penggemar berat saka Kediri kepareng kumpul bengi iki Mas Jo. Wis tak jamu. Kalebet Mas Joko saking Kedung Malang Papar Kediri ya rawuh. Urung para kanca-kanca KPK komunitas penggemar Kangko juga hadir. Juga yang ada di streaming Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Nggih, Mbah nuwun monitor Mas Kangko. Mbah nuwun Mas Ngadinu Pondok Ungu ing wonten Jakarta ugi monitor. Lurahe Pereng Mojogedang Pak Suryanto ugi monitor uga. Lurahe ana ing Girirejo Mbagor Nganjuk ugi monitor Pak Lurah. Nggih. Kalian salam kagem KPK Mas. KPK napa? Komunitas Pecinta Klitik. Wah. Niki nggih gadah KPK. Nggih. Komunitas Pecinta Ketek. Tenan. Wis rawuh iki. Ya. Juga ini Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Alhamdulillah. Lan sedaya anak-anak kula ingkang wonten live streaming becik wonten ing TikTok, becik wonten ing YouTube. Pancen sedaya menika mlebet wonten ing becik ketitik ala ketara. Si Puspita malah kon Jombang rene uga Rahma, Numi, Nafisa, Birgita, Fani, ya, lan kabeh wae sugeng mirsani. Ya, gerajakan Banyuwangi yuk dados. Mak Indonesia, Ponorogo. Mas Tarno, Tania Jaya. Bisik-bisik
semayanan matri janji nyarang sir-siran ambi gendingan gending asli yang wangian kerajaan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ngilangaken susahe ati Ferry Andria, terima kasih. longgoh nang pasir pasiran sembur semburan keredoan manuk manuk seliweran Ferry Andrisa, terima kasih. Mas Tarno, salam untuk Mas Klutuk. Nah, gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir kerajaan bisik-bisik semayanan matri janji orang Kang Sob, terima kasih. Family Tree. sir-siran hambi gendingan gending hasi yanyu wangian sir-siran hambi gendingan gending hasi yanyu wangian Woi. Alhamdulillah. Ya. Tasih kalih Mas Jo Grindik Leres leres Mas Kakak. Menika sing kula kerekne niki anu bintang-bintange Dwi Jolaras Indonesia. Nggih, nggih. Satu Mbak Mayang Anjarsari, Mayang, dua ya. Mbak Wanda Amara. Nah, pokoknya nek sinden Deli urung enek cah loro iki urung komplit. Kirang Abdul nggih, kirang Abdul. Latihan bareng kok ditinggal mulih karo Wanda. Yoga-yoga ra semangat. Man. Terutama sing ngenong. Lah ya. Tahanis gak iso. Supon musik cur. Apa ini tanom yang deh. Ayo Mas Jono, berpacu dalam Yo, melodi. musiknya Indonesia. Yo. Oke, you ready? Hey on. Hey on. Ha ha ha. Samping son family Triasa. Terima kasih. Nah, iki dua karakter yang berbeda Mas Klinik Loto. Antara Mayang karo Wanda ki beda karaktere. Karakteripun. Kalau Mayang niku kan kula ndereke jenengan to, Bos. Ah, Nek Wanda kan ya nembe niki. kari-kari iki. Nggih, Ah. nggih, nggih. Ning wis sepakat, wis sumpah arep melu Dwi Jolaras Indonesia selamanya. Ngoten nggih. Ngono, nggih. Sampean pun sepakat, Dik.
Sumpah prasetyamu arepe tetep ngabdi nggon Dwijo Laras ya. Insyaallah. Padha karo aku arep tak adekke selawase ya. Tak adekke selawase wis to. Wis wae gawan kotak, Nduk. Wis. Ya arep nyapa Ponorogo ya anu ditarae. Kula nggih ngoten. Dua karakter yang berbeda nek Mayang kuwi wis kagungan garwa, nek Wanda ki masih perawan. Oh, malah sing cilik niki sing kagungan garwa. Wis SMP sampun manak pindho niku. Iya ya. Iya. Kita cilik kok haus. Ku enak kok. Percaya ora? Wih. Beda karo Wanda, Wanda ki pun pengah. Jawaban bocah sing jujur ki ngono kuwi timbang tedeng aling-aling njur bloko suto wae. Biasanya sing menang-menang niki lho malah sing Yo. piye ning burine. Oh, ning Ning buri. buri. Malah Iki jinak-jinak merpati to, Nduk. Lah. iki malah karakternya jinak-jinak Nah, merpati. ngono. Jadi jedeki ngado kan nggon peteng dekem ngene ya. Kuwi ya wis padha karo kuwi SD terus double. Ya ora to, Pak. Nggih, nggih. Ora ya. Ndak, ya. Ini wis terbukti kok, sing paling meneng dhewe iki siji paling nemen dhewe sing den Dwijo Laras ki Burini. Dadi Masa ngeten iki ajeng. Buri niki mesti meneng ora nek sing ngambah. Masa burine ajeng kenjenan nyanyi bokong semon. Neng bener lho Mas yo, penyemangate kanca-kanca Dwijo Laras Burini. iki Wanda. Oh, Burini. Wanda iki wah. Ada tenang. Burini. Ora apa-apa, Nduk. Kanggo penyemangat, Sama kanggo nak. motivasi. Dalemmu ndak? Ndak. Kula ngawi. Oh, tak petuk aku ya. Iya, Temu ndi? Oh, alah, sindene alek to, sindene alek. sindene alek bae yo ngono. Tembangipun ngagem ngagem musik nggih. Saya ke musik no. Lah ora ditekoki belas ya kowe. Lah iya ngono ki jenenge klewa-klewa tok. Sing takoni sing perawan tok ngono ki kok ra ketang sithik dikanggokke. Tapi tak tekoni piye awakmu kuwi wis kulino. Ya apa ngono kok. Tapi katipun Mas Doro, katipun tapi. Kene ya kene. Apa Nduk Maya apa? Wanda. Tak nyanyi lagu ya. Tembahipun Puspita, Pak. Puspita Nala. Ah ya, Puspita Nala. Apa kuwi? Rale piye rale? Rale piye ya? Bawa ngarep, Nduk, bawa ngarep. Pitono. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Anda yang tahu. Enak iki. Iya. Rembulan kang sumunar yang seni terus nakanku tanana liya mengsira sayangku. Lagune cah nom, kowe wong tuwa kene nyisih. Ya. Ora mudeng. Suarane yo sak warna. Sak warna, ngono Macam sak niki. warna. Katoke mun sak ukuran. Ya ora. Gak gede wadah. Heeh. Berarti Eh, tau wis. Wanda ki esek ah. Apa iki ndak pindah gitu. Ya, gamelane katut lho iki Puspita Nala ya. Jadi kita gumyak, kene kita gayeng. Ya. Monggo Mas Roro, yuk Puspita Nala Mayang Fit Wanda Amara. Yuk. Jono biasa. Wis komplit lakon, Nggih. guyon, Nggih. ya ta? Iki karek nutukne lakon Mas Jo. Leresipun ngeten Mas Nggih. Kanto. Amargi sing mirsani menika kathah. Nggih. Turnyatanipun seliranipun piyambak-piyambak. Saestu. Mungkin mesakne nek sing ngenteni lakone guyone kesuwen kok yo disambung gara-gara. Budaya langkung saenipun kados ngaten, Gus. Laras. Mula memuji dateng Gusti Nggih. ing samangke Bapak Haji Rudi, Nggih. Ibu Hajah Fitri, Nggih. insyaallah yen sedekah mboten dadak ngenteni, yen peparing mboten dadak golek. Menika mugi-mugi menapa ingkang dados panjangkaipun dalu menika pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah sedaya nampi barokah nggih Gus. Amin, amin. Panggih wonten season kalih. Nggih, siap. Heeh. Jangan lupa like, komen, share, subscribe video dari kami dan tunggu video selanjutnya. Terima kasih.